Monggo Mbak Ika Suhesti mawawan wis pentas ning kene pelantikan BPD Kelurahan Meguarjo. Ya jenenge sambil mendayung sambil menyelam minum air no. Ya. Satu kali apa jenenge? Mendayung 20 terlampaui. Padha aku? Heeh. Aku ki satu kali mendayung 2 gunung terlampaui. No. Ayo saking bantere leku ngayuh kok. Iya. Pripun, Pak? Ora piye-piye. Ajeng menyelam. Piye? Ajeng menyelam no pripun? Senengane ora. Hawane kaya ngene kok malah menyelam-menyelam. Lah hawane sumuk nek menyelam adem nek iki ling arani adem wong udane kaya ngene kok. Coba kowe wani apa nek udan ngene iki adus jam 8 bengi wani? Wani. Kenapa ora wani? Nek maksudnya ra wani iki tak terke. Oh, dadak ngeterke barang. Lah aku ning jaba kok. Iya. Wonten dawuh napa? Iki caping gunung Mbak Ika diaturake. Mau kowe wis ditimbali ning Meguwa ta kowe? Nggih. Aku nek ra lantaran aku ra. Napa nggih? Lho Pak Lurah ki izin aku sik. Nika nek Mbak Ika niku kon campur sari kersa mboten. Lah nika niku fake campur sari. Fak kok fak. Fake campur sari, Pak. Monggo nek ajeng ditimbali. Oh nggih. Kowe bola-bali ditimbali mrene. Iya. Matur nuwun nggih Pak Lurah nggih. Jane niki wau wonten pesenan saking Pak Edi. Sapa? Pak Edi, kula di chatting. Edi sapa? Pak Edi kasih pemerintahan mriki. Heeh. Lagune bebas ngoten. Ayo caping gunung iki. Oh, caping gunung niki. Iki sisan gawe karo Pak Bardi. Oh iya. Pak Bardi sing nyuwun ki mau dinehi tolak angin. Heeh. Sampeyan tolak angin. Aja nyebut merek engko ndak rekoso le golek duit mak. Iya. Oke. Heeh. Mangga diaturake Mbak Ika iki asli saka ngendi jeneng Gunung Kidul. Iya. Ora nggo putul kowe kok ndekare. Pentelas. Ganti ungkrung, Pak. Ungkrung iki apa? Entung jati. Uler jati kuwi. Uler jati. Doyan kowe? Weh. Enak lho, Pak. Wih. Aku ki ndelok le ugat-ugat ngono kae kowe gila kok kowe kok senenge ra jamak-jamak. Ya jenengan ki piye kakung karo uler we kok wedi. Oh, ayo mestine ora wedi gila. Lah bedane apa wedi karo gila ki? Ya gila ki beda nek gila ki kadang kala nek wedi ki mung wedi tok wit uler ngono kuwi nek gila iso gilap-gilap iso mlayu tenan ki mergo gila. Oh, iya. Sesuk tak gawake men. Aja. Aja. Arep tak ijolke. Heeh. Emoh aku. Lah jenengan dene apa kok njaluk ijol uler? Uler jati omah oke banget. Ora tau tak unduhi. Besok tak unduhe ya, Pak. Konjar dundur ah. Lah dhuwur ki anu napa ulere cilik-cilik Ah iya, ngono aku ya padha ukurane uler jati. Kuwi anggere tiba mengko dadi entung do dicuthiki kae digoreng sing jeneng ungkrung ning Jalan Baron kae sak plastik iso tekan 100.000 lho no. Waduh. Ming sithik ya, ming sithik nek dimasak jarene diuseng-useng ngono kae. Wah, aku ndelok le nyendok nu kerupuk. Wah, kaya enuk banget kae. Iya. Wonosari ki apa terus ora dipangan? Lah nggih, gegremet apa-apa dipangan. Walang dipangan, entung dipangan, uler dipangan. Ning kono ki sing tentrem ki ming walang sangit. Aman. Iya. Aman. Heeh. Iya, Mbak Ika diaturake. Ya, caping gunung. Ngono ya, Mak. Neno. Ya. Saben bengi nyawang Bantere ra jamak-jamak. Neng sound control iso mapeng. Ya ora apa-apa. Yen memajang men kaya pendemunge Rusmadi.
ndang tak. Sarone kalah kabeh. Mong karo tenang. Dung. Ngono. Kembang wae. Iki mbiyen ming iso campur sari saiki bareng wis melu awake dhewe wis iso tembang apa-apa ya nak. Iya, ya murga penyanyi kuwi pancen ya kudu ngono. Mula penyanyi-penyanyi tak kandhani nek wis umur 35, 40 wis ora payu nyanyi, wis disusul karo sing umur 20, 21, 25 wis wah wis ora hot. Iya. Mula sakwise dadi penyanyi campursari belajar sinden. Dadi sok nek wis tuwa isih iso nyinden. Ya kaya Mbak Ria, Mbak Lian kuwi mulai belajar sinden. Ngono ya, Mak. Ika barang. Lah iya kudu ngono. Wis sesuk umur 40 munggah nyanyi langsung dikertu kuning ro penonton. Langsung kondun. Turun. Iya njaluk ganti sing enom, iya. Mula kudu sing nek sinden iki umur 70 wis suarane jek apik wis dienggo. Iya. Kembang wae weton gunung Pacitan sarwi jana Anas ya udan panas lengaling capek gunung mangga kanca-kanca iki ngopo, Mak? Lah iki panggungku dinahi panggung kok le ndosorke layang ming mak slep ngono. Dadak goleki ya. Iki apa? Oh, injet. Nah iki. Oh, mbako. Saged mboten? Ora kecekel. Tulung Kak golekno, Kak. Saka ngendi? Saka kene, ora apa-apa. Kowe rada jerum ngono. Ora ketemu kok wis. Apa to, Pak? Layang. Oh, layang. Lah kok le nresepke nang iki di panggung dadine tangane ming saka mburi srep ngono. Iya. Mbok saka ngarep mawon to, Pak. Mak aku seneng saka mburi kok. Kene ya ora ketemu. Heeh. Ki apa? Lho. Oke. Lumayan iso nggo tambah-tambah. Ya. Oh saka Banjarmasin, Kalimantan Selatan dari Binuang. Dwi Sutresno, Boyo, PWKS dari Binuang, Banjarmasin, ke Jogja dalam rangka liburan tahun baru dan nonton langsung Bu Cangik dan rombongan. Matur sembah nuwun. Jogja selalu istimewa. Sugeng dalu. Ya, orang mau nyuwun lagu. Berarti kiming dana sosial. Ayo. Lagune Sugeng Dalu niku wau lho. Balah. Piye to? Aku tak krungu. Sing piye? Sugeng dalu. Ndak pundi, monggo sugeng dalu. Sesuk mawon. Ya sesuk wong loro wae ya. Ya. Tak sanggo keyboard ra apa-apa. Ya. Nadyan
Inomane Inomane banyu ya mangga dek jaman ya dek jaman berjuang jarak kelingan yo ya nano jarene was menang katurutan sing digati sing ngandeng-andeng wong neno sekar bisa nyamang gunung desa dadi raja
Mbak Ika saka Tanjung Sari Gunung Kidul no. Ya Tanjung Sari kono kidul kono. Ya. Aduh pokoke.